nandang dia semangatnya yeah, kok kayak. Wis pokoke selalu semangat. Menan keplakane sing ora umum kowe. Asale siambok kan nggih ya tetep semangat. Nek anu banget semangatnya mulai anake pirang-pirang kan. Oh, masa anake 5 barek kabeh. Tangi sudar ge. Iya. Astagfirullah. Jare sing karo Hadi ora nanan gasek. Orang umane dikasih nom. Jare anak sing karo Hadi ora nanan gasek. Anak ora nanan gasek jare amit-amit. Iya. Barang ora nanan gasek ya tilurike ora main kurang patel. Aku ngerteni. Ayo tentara gitu kok kadang esius disilipin banget kok dari lemah deh tak jauh si kerja